وصحبه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك. ربي زدني علما وارزقني فهما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نور قلبي بنور هدايتك. اللهم نور قلبي كما نورت الشمس والقمر. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dahabalan teman-teman milih sapa ba'dul ulama'i sebagian ulama ilal istidlali maring ngalap dalil bihadal hadithi kelawan ikilah hadis rupane la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajidah. Hadis la tushaddu ora kena tentaleni apa arihalu pira-pira unta ila thalathati masajidah kejaba maring telu pira-pira masjid. Gawi dalil filman ing dalem nyegah minarah rihlati saking budalan li ziaratil masyahidi maring ziarah pira-pira pesarian masyahid iku nggih tempat bersejarah. Wa kuburil ulama ilan pira-pira kubure ulama wasulaha ilan pira-pira wong saleh. Wa ma tabayyana li anal amru kadzalik wa ma tabayyana lan ora bertelo iku li kedue ingsun apa anal amru temen sedene perkarane iku kadzalika kaya mengkono manu bali ziaratu bali utawi ziarah iku makmurun den perintah apa biha ziarah. Sebagian ulama berdalil dengan menggunakan dalil la tusyaddu rihal illa salasati masajid. Tidak boleh unta di bahasan ini ora oleh nancang unta kecuali maring masjid telu. Sing dikehendaki tidak boleh mendatangi tempat dengan menggunakan unta dan sebagainya niku alat transportasi, kecuali datang ke 3 masjid. Kemudian dalil niku digunakan untuk melarang orang berziarah makam para ulama, sholihin dan sebagainya nganggo dalil niku. Wa ma tabayyana li anal amra kadzalik, menurut saya tidak ada penjelasan dari hadis itu bahwa artinya demikian rupa. Kok gawe dalil larangan ziarah itu menurut saya ora ketemu. Manggone nang di bali ziaratu makmurun biha. Akan tetapi ziarah itu tetap sesuatu yang diperintahkan. Wala andika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum ngan ziaratil qubur fazuruha wala taqulu hujron. Kuntu ana sapa ingsun ana iku nahaitukum. Kuntu tahu ana sapa ingsun ana iku nahaitukum nyegah sapa ingsun ing sira kabeh ngan ziaratil quburi saking ziarah kubur. Fazuruha mongko ziarah sapa sira ing kubur wala taqulu lan aja ngucap sapa sira hujron ing den tinggalake. Wal hadis utawi hadis iku inama waroda ing mestine tumeka apa hadis fil masajid dalam masjid pira-pira masjid
bahwa hadis la tusyaddu rihal itu hanya berhubungan dengan masjid, tidak ada hubungannya dengan makam. Walaisa fil makna, walaisa fi makna halan ora niku fi makna dalam maknani al masajid apa al masyahidu biro-biro pesarian masyahid atau diartikan sebagai tempat bersejarah di anal masajidah karena teman setuhune pira-pira masjid ba'dal masajidi salasati ing dalam sakwise masjid kang telu iku mutamathilatun padha. Wala baladalan ora ana negara iku maujud ila wa fihi kejaba lan iku ing dalam balad masjidun tai masjid. Wala fala makna mongko ora ana makna iku maujud rihlati kedhi budal li masjidin maring masjid akhara kang liya. Mboten kok iku sebagai larangan untuk mendatangi masyahid atau kuburan, bukan. Niku kaitan kalih masjid. Masjid sing utama iku ya masjid sing paling utama nilainya niku ya mung telu niku. Salah satu masjid ya artine ngoten. Ana masjid Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah, Masjidil Aqsa Palestina. Artinya ketika mendatangi masjid yang lain selain tiga niku biasa mawon. Podo kali masjid-masjid liyane. Dia mau sholat nang masjid Bangsri, iku podo karo sholat nang masjid Kajuran, podo karo sholat nang masjid Wadas, podo karo sholat nang masjid Purworejo, sami ngoten niku. Betul ana bedane, sing ana bedane mung masjid telu, ngoten. Iku sing dikehendaki, maka tidak diperintahkan kita untuk napa dalam rangka iki nek salat nang masjid kono mendapatkan fadilah yang lebih terus akhirnya pindah dari satu masjid ke masjid yang lain. Sing ana bedane niku namung masjid tiga, iki sing dikesakake ngoten. Meng Masjid Mekah, Masjid Madinah, Masjid Palestina. Kutok. Bedane nggih tebih karo Masjid Bangsri. Masjid teng Masjidil Haram ibadah niku ditikelaken ngantos 100.000. Sekali jamaah teng mriku padha karo jamaah nang Bangsri 100.000 kali. Masjid Madinah niku ditikelaken 1.000. Masjidil Aqsa ditikelaken sampai 500. Ora njuk wong kaji terus wis salat nang kono terus bali leren wis salat jare wis kepunjulen. Mergo nang kono wis ditikelake 100.000 kali lipat berarti wonten niku kaji ditane kaji wonten kaji kota bar kaji ya tetap ra salat takoni saya sudah sholat di Masjidil Haram di sana dilipatkan menjadi 100.000 jadi sudah cukup di sana jadi penuh. Wa amal masyahidu ana penutai pira-pira pesarian iku fala tatasawa mengkora padha apa masyahid bal barakatu ziyaratiha ala qadri darajatihim bal barakatu ziyaratiha bari utawi barokai ziarah ing masyahid iku ala qadri darajatihim ing atase kira-kira derajat darajate kang kagungan masyahid indallahi azza wa jalla ana ngersane Allah azza wa jalla nek masalah masyahid masalah kuburan iku barokahe beda-beda tergantung sinten sing kagungan kuburan niku derajat menurut Allah taala. Nek masjid iku sing beda mung telu liyane padha kabeh.
Tumaqala tumuli ngendika sapa Syekh laita syi'ri hal yamna'u hadzal qail min syadiriha laita menawa-menawa apa syi'ri ngerti ingsun hal yamna'u ana ta nyegah ada ing iki madkur sapa alqailu wong kang ngucap min syadiri hali saking nyancang unta ila kuburil anbiya maring kuburane pira-pira nabi alaihim iku tetep ing atase nabi assalamu te keselamatan mitra Ibrahim sepadane Nabi Ibrahim. Jadi wong sing mencegah menggunakan dalil niku dalil niku digunakan ora kena nancang unta dalam rangka mendatangi kuburnya para nabi, para ulama dan sebagainya. Karena sing oleh nancang unta iku embing nanggon Mekah, Madinah, Masjidil Aqsa. Ngoten. Iku kesalahan pemahaman mereka ngoten niku. Terus ora kena ziarah dadi ini ngoten. Falman umangka tawi nyegah min dalika sang mengkono syaduri hal iku fi ghayatil ihalati dalem bangete ing dalem katoke ngeligerake dake ku memindah wa idza jawazan dalam nalikane ngolehake sapa wong dalika ing mengkono-mengkono ziarah faquburul auliyai mongko ta'i kuburane para wali wal ulama ilan ulama wasulahai lan pira-pira wong saleh iku fi makna hang dalam maknane anbiya fala yamudu mongko ora ado apa yakuna yen to ana apa dalika mengkono madkur ora niku min aghradir rihlati saking sejane budalan kama ana ziaratal ulama kaya temen sedune ziarah ulama fil hayati dalam urip iku minal maqasidi setengah saking pira-pira tujuan wa ini lan temen sedene ingsun iku ajabu gumunake sapa ingsun tuma ajabu tumuli gumunake sapa ingsun ayafama yen to faham sapa du aklin wong kang duweni akal mana akang nyegah sapa du aklin ziaratahu ing ziarah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min hadzal hadits saking ilah hadis ma fahmi jawazi syadiri hali sartane maham wenangi nancang unta pira-pira unta ilal madinati maring Madinah al munawwarati kang den padhangake apa Madinah bi anwarihi kelawan nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li aji sholati krana arai salat di masjid dalam masjid Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna ma ajibtu lan ing pestine gumun sapa ingsun tu ma ajibtu tumuli gumun sapa ingsun min dalikal fahmi saking mengkono-mengkono paham pemahaman di anal Madinah takrona temen sedene Madinah al munawwarata kang den padangi apa Madinah bi anwarihi kelawan nur kelawan pira-pira cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku makana laha ayukimatin makana ora ana ora iku laha kedue Madinah apa ayukimatin dindi rego bainal biladi dalam antarane pira-pira negara qabla hijrati dalam sadurunge hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaiha maring Madinah. Wa hadzal masjidu tawi ila masjid al-karim kang mulya iku masjiduhu masjid Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laula idhafatuhu dipari lamun ora oleh den sendheake masjid ilahi maring Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam lakana yektine ana apa masjid ana iku kakulil masajidi kaya sekabehane pira-pira masjid. Lafadz laurana keutamaan iku maujud lau gede masjid ala ayi masjid ing atase didi masjid mi masjid di dunia saking pira-pira masjid di dunya. Dan wa ini ajabu tuma ajabu aku gumun. Dibaleni nek tuma ajabu nuli gumun. Nek ana wong sing duwe akal memahami bahwa dari hadis tersebut difahami bahwa ziarah Rasulullah itu tidak boleh. Sedang mereka mempunyai pemahaman boleh berziarah ke Madinatul Munawwarah
li ajli sholat fi masjidi, untuk sholat di masjid Rasulullah. Nek sholat nanggon masjid Rasulullah, ziarati masjid Rasulullah boleh, tapi untuk ziarah makam Rasulullah tidak boleh. Nah iku aku gumun banget kok wong kok pahami kaya ngono kuwi. Ana wong duwe akal kok pahami kaya ngono kuwi, aku gumun. Nuli aku gumun tenan, Guys. Kok iso? Sadar. Wa inna ma'ajibtu min dalikal fahmi. Aku ri gumun, ngoten. Aku ri gumun baleni ne. Inna ma'ajibtu. Aku ri gumun ngene. Masjid Madinah Munawwarah dikatakan Al-Munawwarah. Madinah itu dikatakan Al-Munawwarah yang diterangi niku tiada lain karena bi anwarihi, diterangi oleh nur cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum hijrah Rasulullah ke Madinah, Madinah itu tidak ada harganya sama sekali, sama dengan negara-negara yang lain. Berarti wahadal masjidul karim masjiduhu, dan ini masjid yang mulia, Masjid Nabawi itu adalah masjidnya Rasulullah. Kalau seandainya masjid itu tidak dibangun oleh Rasulullah, tidak dinisbatkan kepada Rasulullah, maka masjid itu akan sama statusnya dengan masjid-masjid yang lain di dunia. Berarti kan mulyane masjid karena mulyane Rasulullah, karena ada sentuhan Rasulullah, karena Rasulullah berada di situ. Nah sing aneh, lu karena masjid memperbolehkan untuk diziarahi, tapi kali sing kagungan masjid, sing menyebabkan masjid itu mulia tidak boleh diziarahi. Iki normalnya nang dia kali. Ngoten niku Mbah Musana pun ngoten niku. Iki letak akal sehati nang ndi? Ada masjid mulianya karena Rasulullah, kemudian kita boleh menziarahi masjid karena masjid itu dianggap mulia, tapi dengan yang menyebabkan mulianya masjid Rasulullah ora oleh diziarahi. Iki akalnya nang ndi ngoten niku. Tapi biasa ngoten niku. Teng Mekah ini pernah satu ketika wonten dialog antara ulama ahli sunnah dengan ulama Wahabi. Sebab pas udan, nembe udan terus nganti talangi Ka'bah. Talangi Ka'bah ini disebut mizab. Mizab itu talang emas. Talangi Ka'bah itu terbuat dari emas. Ngantos miri banyu. Wong do rebutan. Njukuk banyu niku do diombe. Ngalap barokah. Terus kali si ulama Wahabi itu di una-unake musyrik renjukuk berkah sangka niku banyu sing tiba tinggen Ka'bah terus milih tinggen talangi Ka'bah iku 200 barang. Waduh sudah diombe dunekake musyrik, ini apa sesat, ini musyrik dan sebagainya. Bar niku terus akhirnya dijak dialog kalih yang ulama ahli sunnah wal jamaah. Ditakoni dari mana kamu bisa mengatakan bahwa orang-orang yang mengambil barokah air yang turun lewat mizab talangi Ka'bah iku sampean dunia akan musyrik iku sekondi dalile. Terjadi perdebatan. Nah, akhirnya ulama ahli sunnah mengatakan bahwa air tersebut adalah air barokah. Dalilnya mana? Sampean bisa mengatakan itu air barokah. Nah, akhirnya terus ulama niki ngendikaken tentang pertama tentang air. Tinggian Al-Quran dikatakan wa anzalna minas samai ma'an mubarakan.
wa anzalna minas samai ma'an mubarakan, dan saya turunkan dari langit air yang barokah. Berarti banyu udan itu berkah ora? Menurut Quran barokah atau tidak? Wa anzalna minas samai ma'an mubarakan, dan saya turunkan dari langit air yang barokah. Jadi kono manduk-manduk iya, oh iya ya. Iya. Air hujan berarti barokah. Oh iya. Nah, kemudian yang kedua, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubarakan. Sungguhnya pertama kali rumah yang diletakkan untuk manusia, dibangun untuk manusia, lalladzi bibakkah, adalah rumah yang berada di Mekah, dan bahasa mbiyen Bakkah. Mekah itu mbiyen bahasanya Bakkah. Artinya Ka'bah. Ka'bah itu adalah bangunan yang pertama kali ada di dunia. Kemudian Allah mengatakan mubarokan, diberkahi. Berarti pada saat itu terjadi hujan, kemudian hujan itu mengenai Ka'bah, lalu turun lewat mizab, berarti berkumpullah dua barokah. Satu barokah air hujan, wa anzalna minas samai ma'an mubarakan. Yang kedua adalah barokah karena itu sudah menyentuh Ka'bah. Sudah ngoten niku langsung nyekeli jidat, kok aku iso lali karo ayat loro kuwe ya, ngoten niku. Jadi biasa ngoten niku. Jadi cara pemikiran ini ku betul ngertos. Insyaallah muga-muga diparingi hidayah lebih sangka kesesatan, pemikiran-pemikiran orang-orang yang sesat. Bon niku. Fal masjidu mongko te masjid iku inama adu manging mestine agung. Apa masjid? Apa masjid? Hadhil mata kelawan ikilah agung wa soratan dadi apa salatu salat fihi dalam masjid. Dadi iku bi alfi salatin kelawan tikel 1000 salat visi wahu dalam sakliyane hadal masjid. Ada sakliyane masjid minal masajidi. Bayani siwah minal masajid nyatane sange pira-pira masjid li anahu krana temen sete masjid iku al masjidul masjid alladhi masjid ikhtarahu kang milih ing masjid sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa banahu lan bangun sapa Kanjeng Nabi ing masjid waladzi kana yusyarifuhu bisolah fihi waladzi kana yahmi fihi rahmat wal barakat waladzi lan perkara kana kang ana sapa nabi wala diutai perkara kana kang ana kana kang ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yusyarifuhu mulyaake utawa nyebabake mulya sapa nabi ing masjid bisolati kelawan salat fi dalam masjid waladilan lan mawon waladilan wong kana kang ana sapa ladina ku syarifu bisolati fihi dalam masjid waladilan wong kana kang ana sapa ladina ku yahmi su'suan tahmi su'suan fihi dalam alladzi apa rahmatu pira-pira kawelasane Allah wal barakatu lan barokah li khutwatihi kedue langkai langkah ing masjid dadi jangkah ing masjid oleh dadi mulya bi hululi syahsihi kelawan
manjinge Kanjeng Nabi di syahs iku jenggerengane Kanjeng Nabi Al-Karimi kang mulya fihi ing dalem masjid sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kana lan dalem nalikane ana palamru perkara niku kadhalika kaya mengkono-mengkono mazkur fahal minal maquli mongko ana to setengah saking perkara kang den angen-angen cara dhewe apakah masuk akal minal maquli setengah saking perkara kang masuk akal ayu qala utawi yen to den ucapake apa inna hadzal masjidah temen setuhne iki lah masjid iku lahu tetep kedue masjid barokatun tai barokah tau tukang bali apa barokah alal musafiri ngatasi wong kang lelungan ilaihi maring masjid wali hadza ya juzu wali hadalan krana iki lahu barokatun ya juzu wenang apa antusyada yen to den takleni apa rihalu pira-pira unta ilaihi maring masjid wa amar rasul anapun utawi rasul alladhi rasul ma'adu makang ora agung apa hadal masjid ikilah masjid ila bisi nisbatihi kejaba kelawan nisbatake ing hadal masjid ilaihi maring rasul fala barokata mongko ana berkah iku majud fi dalam rasul ta'udu kang bali apa barokah ila razairihi maring wong kang padha ziarah ing rasul faidan nan dalam nalikane kaya mengkono layat juzu nalikane fala barokata layat juzu mengkora wenang apa antasyuda yento antusyada yento tin taleni apa rihalu pira-pira unta ila ziaratihi maring ziarah rasul. Nek wong iku dadi apa masuk akal ketika dikatakan bahwa ini masjid Nabawi itu ada barokahnya yang kembali kepada para musafir yang singgah di masjid tersebut. Masjid ini punya barokah maka boleh didatangi. Sedangkan Rasulullah yang mana Rasulullah itu menyebabkan masjid itu menjadi barokah karena sebabnya Rasulullah dikatakan oleh mereka tidak ada barokahnya sehingga tidak boleh diziarahi. Iki sekondi masuk akal kata. Inna hadza ing mestine inna hadza stuhune iki pendapat iku inama yaquluhu angin pestine ngucap ing hadza sapa al majaninu pira-pira wong edan niku Muslim nganti ngamuk ngono. Ngucap ngono ku ora ana liya kejaba wong edan. Alladzina yo wong akeh la yaunu kang ora madai. Sapa alladzina ma ing barang sedama yaquluna kang padha ngucap sapa alladzina. Au yaquluhu ta ngucap sapa wong ing hadza sapa dimakin au yaqulu ta ngucap ing hadza sapa atul islami musuhe Islam wa rasulil islami lan musuhe utusane Islam. Jadi Imam Muslim ngendika innama yaquluhul majanin iku ora ana liya kecuali ucapan orang-orang gila. Itu bukan ucapan orang waras. Itu ucapan musuh-musuh Islam, musuh-musuh Rasulul Islam. Sing pantas ngucap ngoten niku. Lah kan dadi aneh. Padha kalih peringatan Maulid barang niku. Iku yo aneh sekali ketika melarang memperingati Rasul.
bahkan dengan alasan-alasan sing ketoke kaya masuk akal, pancen digawe ngoten. Seolah-olah kaya masuk akal bagi orang awam. Tapi isi dari maulid napa? Ngalem Kanjeng Nabi. Ana wong kok nkrungu nabine dialem, kok ngamuk. Cara akal bro. Wis dhewe duwe guru, kemudian guru kita dialem kalih wong, dhewe krungu ngamuk. Stres ora kira-kira? Wong stres. Duwe wong tua ini dhewe dialem kalih wong, diamuk wonge. Kurang ajar, ini bid'ah. Sama itu sebenarnya. Rasul diperingati maulidnya, ini diceritakan kisah kehidupannya. Kemudian kok ana wong bersukaria atas kelahirannya, kok ngamuk, jengkel-jengkel. Iki nalare nanti. Mestine kan wong nabi ini dialem, diceritakan kisahnya, kok jengkel. Ini betul masuk akal. Kemudian dzikir dibatasi. Sementara sifate wong munafik niku wala yadkuruna illa qalila. Orang munafik disifati kali Gusti Allah wala yadkuruna illa qalila. Tidak berzikir kepada Allah kecuali hanya sedikit. Nek zikir ya sithik-sithik. Okah bid'ah. Iso kafir. Iku lha aneh banget. Ana wong maca la ilaha illallah tahlilan niku kok dikatakan kafir. Niki nek mboten pemikiran yang berasal dari musuh-musuh Islam mboten. Wa amal mu'minu bismillahirrahmanirrahim wa amal mu'minuna pun utawi wong mukmin. Alladzi mu'min lahu kang tetep kudu hadun utai bagian minal aqli sebagai hadun minal aqli kan tetap saking akal iku fala yumkinu mongko ora kongang apa ayah turu yen to krentek bibalihi kelawan atine mukmin ora kena krentek hadal makna ing ikilah makna al sakhif sisi fala yumkinu apa ayah turu bibalihi apa hadal makna ikilah makna as-sakhifu kang kurang. Maka bagi orang mukmin tidak boleh dalam hatinya saja ada pemikiran ono krentek kaya ngoten niku wis ora oleh. Makna sing salah iki. Wal hadits utai hadis alladhi hadis yastani tukang sumindi ilaihi maring hadis ilaihi maring alladzi sapa ulaika alladina mengkono-mengkono akeh yuriduna kang padha ngarepake sapa ulaika alladin ayya julu ing yen ta mubeng sapa alladina bainahu dalam antarané Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wabaina umati dan antara umat Kanjeng Nabi fi nahiyatin dalam penjajahan. Wa ma yadhabuna wa malan barang yadhabuna kang padha lunga sapa ladina ilahi maring ma fi nahiyatin dalam penjajahan ukhra kang meneh. Fa innahu mongko temen sedaya hadis iku yatakalamu ngendika apa hadis anil masajid saking pira-pira masjid khosatan kelawan tertentu. Hadis tentang masjid. Yaqulu ngendika linasi maring manungsa antum uqala'u antum ta sira kabeh uqala'u ya pira-pira wong kang duwe akal iku yajibu wajib apa antusona yen to den reksa apa amalukum pira-pira ngamalira kabeh
nganil abadi saking dolanan alladzi abad la faidata kang ora ana paedah iku maujud fi dalam ladi. Sira iku wajib menjaga amal dari hanya main-main sing ora ana paedahe. Pausiku mongko maksiati sapa ingsun ing sira kabeh alla tusafiru ing yen to ora lunga sapa sira kabeh watata hamalulan nyangga sapa sira kabeh mata iba ing pira-pira payah mata iba safarin pira-pira payahe lunga wa masyaqahu lan rekasane safar min anjri antusallu saking ngarai yen to salat sira kabeh bi masjidin kelan masjid mi masjid di dunia saking pira-pira masjid di dunia fahimina hale padha faham ngerti sapa wong akeh anallahu ing temen setuhune iku tetep kedhi masjid fadlan ana kautamaan anallahu ing atas liyane masjid la taf'alu aja padha nglakoni sapa sira kabeh dalika mengkono-mengkono lunga safar fa innakum mengko temen sira kabeh iku tat'abuna padha payah sapa sira kabeh fi safarikum dalam lunga ira kabeh bila faidatin kelawan tanpa faidah ta'udu kang bali apa faidah alaikum ngatasi sira kabeh lianal masajida karena temen sene pira-pira masjid kullaha ya sakabehane masjid iku fi mustawan wahidin ing dalam panggonan kang padha la fadla ora ana keutamaan iku maujud di ba'diha kedue sebagiane masjid ala ba'din ngungkuli ngatasi sebagian kang meneh lakin la tafamu tetapi ini ora padha paham sapa sira kabeh ana zalika ala umumi ana zalika ing atase mengkono-mengkono kang den sebut iku ala umumi ing atase umumi dalik bal fid dunya balik ing dalam dunya masajidu ana pira-pira masjid talathatun kang telu laha kang iku tetep kedhe masjid maizatun utawi beda ala khairiha ing atase liyane masjid minal masjidi saking pira-pira masjid ya utawi masjid iku al masjidul haram masjidul haram bima katana ing Mekah wal masjidun nabawi lan masjid nabawi bil madinati kelawan Madinah al munawwarati kang den padangi apa Madinah wal masjidul aqsa lan masjidil aqsa bisyami dalam Syam ya maknane latu syaddu hadis latu syaddu rihal niku sejatine cara dibeberaken ngoten iki latu syaddu rihal niku hadis tentang berbicara tentang masjid secara khusus seolah hadis niku ngendika antum uqala wahai orang-orang yang mempunyai akal yajibu an tusona amalukum kamu wajib menjaga amalmu dari perbuatan yang sia-sia main-main yang tidak ada faedahnya fausikum ala tusafiru maka aku wasiati kamu sekalian agar tidak perlu untuk bepergian kemudian berpayah-payah dalam perjalanan untuk mendatangi untuk sholat hanya untuk sholat dalam satu masjid aku kudu saiki sholat nang masjid kono bareng nang masjid kono dan sebagainya nek mengarak sholat iku masjid iku padha wae kalian mempunyai faham bahwa masjid itu satu dengan yang lain berbeda-beda pahalanya ora ngoten la taf'alu dalika fa innakum tat'abuna fi safarikum sampeyan meng sayah tok ora ana paedahe krana masjid iku sak donya padha wae tapi yang salat masjid nang Basri karo salat nang masjid nang ndi padha wae ngoten niku maknane hadis niki la fadla li ba'diha ala ba'din nah sing beda iku mung masjid telu siji masjid nang Masjidil Haram Mekah loro masjid Nabawi masjid bil Madinatil Munawwarah sing telu Masjid Aqsa Palestina hadil masjid utai kila pira-pira masjid wadah awak dhewe ni masjid
iku lau syaddatum lamun naleni sira kabeh ari halaing pira-pira unta ilaiha maring hadhil masajid iku latadi ora kasiya-sira apa ta'abukum payahira kabeh bali'audu balik-balik alaikum ing atase sira kabeh minatawa bisa ingkang ganjaran bimo do'afati tawabi sholati kelawan tetikelane ganjarane salat via ing dalam adil masajid apa mabarang selama yuwazi kang bandingi apa mata abakum ing kangelanira wa ziyadatan lan sartane tambah lah nek sing telu iki hadil masajid dengan sendirinya hadil masajid iki salah khusus sira kok datang mendatangi masjid tersebut wis kanthi perjalanan sing jauh iku ora sia-sia payahe sampean ora sia-sia balik ganjarannya akan kembali kepada sampean bimudha'afati thawabi sholafiha kanthi ditikel-tikelake ganjarane sesuai kali apa sing didhawuhaken Kanjeng Nabi. Wa inna mamtazat angin pestine lan angin pestine beda apa adil masajidu ikilah pira-pira masjid asal-asal kang telu di anal Masjidil Haram karena teman setune Masjidil Haram iku umira dan perintah bibinaihi kelawan bangun ing Masjidil Haram fabanahu mongko bangun ing Masjidil Haram sapa sayyiduna Gusti kita Ibrahim ya Nabi Ibrahim Khalilur Rahman ya kekasih Allah kang sifat Rahman sallallahu alaihi wasallam wa kana lan ana iku yusaiduhu bantu ing Nabi Ibrahim fi binaihi dalam bangun Masjidil Haram sapa sayyiduna Gusti kita Ismailu Nabi Ismail alaihi salatu wasalam tsumma huwa tumuli utahi Masjidil Haram iku bijiwari Baitillahil Harami ana sandingi sebab ana sandingi daleme Allah al harami kang mulya qiblatul alamin ya kiblate alam kabeh falidarikal bina falidarika mongko iku krana mengkono madkur albina utai bang albina utai falidarika albina utai bangun wa hadzal jiwaru utawi iki sesandingan al ali kang luhur iku nala merkoleh apa bina minasyarafi saking kemuliaan ma ing barang seremaja ala kang ndadekake sapa Allah salat ing salat fi dalam Masjidil Haram bimiati alfi salatin kelawan 100.000 salat fi siwahu ing dalam saliyane Masjidil Haram minal masajidi saking pira-pira masjid. Nah tentang Masjidil Haram niki karena Masjidil Haram itu masjid yang dibangun oleh Sayyiduna Ibrahim Khalilur Rahman Nabi Ibrahim dibantu oleh putranya Nabi Ismail alaihissalam. Kemudian di lingkungan itu Masjidil Haram niku berarti berada di dekat Baitullah yaitu Ka'bah kiblatul alamin yang menjadi kiblatnya orang sealam dunia. Lekanti iku kemudian Masjidil Haram niku menjadi tempat yang paling mulia sehingga Allah Ta'ala menjadikan sholat di masjid tersebut pahalanya akan dilipat gandakan menjadi 100.000 kali lipat ketika sholat di luar Masjidil Haram di selain Masjidil Haram. Niku alasan de mulya kok sing paling mulya Masjidil Haram. Wa amma masjidu anapun masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku fa'adzamatuhu. Mongko utawi keagungane masjiduhu iku lima krana barang sing maqaddamnahu kang wis dinginake sapa ingsun ing ma. Adapun Masjidil Nabawi kemuliaannya karena sesuatu yang sudah saya terangkan di depan yaitu dibangun oleh Nabi. Kemudian Nabi berada di tempat tersebut baik ketika Nabi itu masih hidup dalamnya ya cepak Masjid Nabawi niku ketika sampun situ dimakamaken teng masjid teng
teng cakete masjid niku. Jadi krana iku menjadi masjid yang mulia karena berdekatan dengan Nabi yang mulia. Tumahua bijiwari baitihi, tumahua nuli utawi Masjid Nabawi ku bijiwari baitihi, kelawan sandinge atau sebab sandinge daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yasyuku lan ora mamang sapa mukminun wong mukmin fi anna baitahu ing temen setune daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mahma'ala ing dalam semongsone luhur apa syarafuhu mulyani baituhu wa adumalan agung apa qadruhu pangkate baituhu iku layasilu abadan ila baiti rabbil alamin iku layasilu ratu maka apa baituhu abadan ing salawasi ila baiti rabbil alamin maring daleme pengirane ngalam kabeh. Cedhek kalih daleme Kanjeng Rasul sing mulia niku ya tetep boten saged mengimbangi masjid yang dekat dengan Baitur Rabbil Alamin, dengan rumah Allah. Nek Madinah niku dekat dengan rumah Rasulullah, Makkah itu dekat dengan rumah Allah Baitullah, maka lebih mulia Makkah ditikelake luwih kathah. Dan walihada lihada karena iki kanat ana apa salatu salat fi masjid dalam masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku bi alfi salatin kelawan 1000 salat fi siwa dalam saliyane masjidihi liusyira supaya aweh weruh apa tafawutu kacee fi idami thawabi dalam agunge ganjaran ita tafawuti isyarah ila tafawuti maring kacek-kacek fi syarafil jiwarin dalam mulyane tetanggan. Terus akhirnya tekan Masjidil Aqsa. Wa amal Masjidil Aqsa lapun teng Masjidil Aqsa fabanahu mongko bangun ing Masjidil Aqsa sapa Sayyiduna Yakub Gusti kita Nabi Yakub alaihissalam sallallahu alaihi wasallam. Ba'daan bana dalam sawise yen to bangun sapa Al Masjidil Haram ing Masjidil Haram sapa jaduhu bayi Nabi Yakub Sayyiduna Ibrahim ya Nabi Ibrahim. Sedangkan Masjidil Aqsa itu dibangun oleh Nabi Yakub alaihissalam setelah Nabi Ibrahim jatnya simbahnya Nabi Yakub membangun Masjidil Haram di Mekah. Biar baina kelawan kacek 40 panisanatan tahuni kacek 40 tahun. Kama jaa kaya teko apa mafi haditsin dalam hadis. Itu makalah tumuli ana apa hadal masjid ilah masjid niku musholla anbiya Bani Israil dadi tempat salate para nabi Bani Israil alaihi wassalatu wassalam. Kemudian setelah itu Masjidil Aqsa menjadi tempat salatnya para nabi Bani Israil. Wa kana lan ana apa hada ana iku jawari buyutihim. Ana sandinge pira-pira daleme anbiya Bani Israil. Masjidil Aqsa bertempat di dekat rumah-rumah para nabi Bani Israil wa raudhatihim lan pertamanane ulama anbiya Bani Israil allati ya raudhah hum kang utawi Bani Israil iku ba'dan tiqalihim sawise pindai anbiya Bani Israil ila rafiqil a'la maring rafiqil a'la alaihi wassalatu wassalam. Wala yakhfalan ora samar apa ana jiwarul anbiya'i temen setungune tetanggan para nabi wa ingkana lan senajan ana apa jiwarone iku rafi al-qadri luhur derajate adiman tur agung iku layasilu rabisa tumeka apa jiwar ila darajati karami jiwarihi maring derajate mulyane tetanggan ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lihada krana iki keterangan kanat ana apa salat fil Masjidil Aqsa ing dalam Masjidil Aqsa niku bimiati salatin kelawan kacek 500 salat fi ziwah dalam saliyane Masjidil Aqsa minal masajidi kang tetep nyatane saking pira-pira masjid. Kama kaya keterangan waroda kang wis ketutur apa ada tahdidu ikilah batas atau niku had fil kuli dalam sekabehane fi haditsin kelawan
hadis rawahu kang riwayat hadis sapa Baihaqi fi Syu'abil Iman dalam kitab Syu'abil Iman. Nek Masjidil Aqsa Palestina krana sing bangun niku Nabi Yakub. Nabi Yakub niku wayahe Nabi Ibrahim. Terus setelah niku digunakan tempat sholat para nabi. Nah, kemudian rumah-rumah para nabi Bani Israel itu terletak di lingkungan Masjidil Aqsa. Itu yang menjadikan Masjidil Aqsa menjadi mulia. Karena para nabi Bani Israel niku dibanding kali Kanjeng Nabi kita tetap mboten sebanding, tetap di bawah derajatnya Nabi kita, mula mboten saged niki menyamai Masjid Madinah. Bila teng Masjidil Aqsa dilipat gandakan menjadi 500 kali lipat di luar Masjid Aqsa. Jadi nek nang Masjidil Haram 1.000, Masjid Nabawi 1.000, Masjidil Aqsa 500. Keterangan itu diperoleh dari keterangan hadis Nabi. Al-Fatihah.